Piye? Lah kene munggah wis sindene papat. Lah terus Tinggal nyanyi dulu kok wis kalong cok. kowe ra roh kesaktiane apa? Ya betul. Kesaktiane kuwi mlebu jeding. Oh, langsung Inggris. Inggris e apa? Yes. Pipis kok sias-sias iki omonganmu kok. Kene entuk maju kene Mas ben ketok syuting. Mau. Wis to ora apa-apa delok taune di syuting ketok manis ya ampun. Bocah kok disawang irunge bangir, matane belo. Matamu Cakep. Lho kok iso matamu piye to? Ada kok mata-matane kok yo. Iki dilalembono ngono kuwi. Salam dhisik ya, Kang. Delok to. Piye? Ini opo kaya ngene. Lho kok sene apa? Ya iki wujud syukure warga masyarakat mriki, Mas. Oh, gitu. Iki satu-satunya daerah atau dusun yang sangat luar biasa guyub rukun. Ngono lho, Mas. Iki nek enek warga iki acara iki ora berlangsung. Wong acara iki tujuane siji, kanggo nyenengo warga untuk warga kembali ke warga. Tepuk tangan untuk dusun Tanggung Mulya. Yes. Estu niki, insyaallah jenengan nek sering sedekah kados mekaten, jenengan tanduran napa mawon teng daerah mriki insyaallah tandurane subur, makmur, gemah, lipa, cinawi. Allahumma Amin. buktene mawon mangke insyaallah nek jenengan kathai sedekah jenengan insyaallah mangke jenengan bakal dimulyake, bakal dimakmurke. Allahumma. Salam dhisik Kang sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam budaya, namo buddhaya, Om Swastiastu, kagem sedaya kemawon ingkang rawuh. Ngapunten ingkang kathah nggih Bu nggih. Nyuwun sewu sampun tepang kalih kula napa dereng Bu? Nggih alhamdulillah nembe sowan mriki tinimbalan mriki saged pepanggihan langsung kalih sedaya warga dusun Tanggung Mulya luar biasa. Nyuwun sewu gempil kamardikane panjenengan. Kula nderek ngadeg teng mriki pangapuntene nggih Bu nggih. Ora apa-apa pancen panggung kok. Nggih menawi kula tiyang enem jenengan teng andhap, jenengan sing luwih sepuh kok teng andhap kula enem kok teng inggil nggih pangapuntene nggih Bu nggih. Sedaya niku kedah enten unggah-ungguh tata krama tata trapsila nggih Bu nggih. Ngapuntene nek kula mboten sopan nggih Bu nggih. Sementing sedaya guyub rukun nggih Bu nggih. Nggih sedaya niku Iki acara opo? Ada malah kaya boyo. aku kok malah nyawang kaya nyambik. Alhamdulillah nderek ditepungaken nembe sepisan mriki nami kula nggih menika Dodok Bu. Nami asli kula nggih menika Alvin. Percaya, Bu? Aku ngomong Alvin kok Bu. Ayo bener Bu Ewi to, mau gawe-gawe. Lah nyatane mamah aku ngasih nama aku Alvin, Alvin de Dodok seremonial. Alvin kok raine kaya tebok ya. Alvin ki paling gak keturunan Cina no lho. Dulu aku juga Cino Mas. Lagi dek ireng. Dulu aku Cino ikut selebnya Kobong. Akhirnya aku hitam. Kok kamu tidak bangka? bangka bongko bangka. Koso. Lah kowe ki lho modele kok ngece aku. Lah kowe dhewe lho sapa? Kok ngenyek aku sing kaya debok, kaya kucing anggur ah. Lah wis kenal kabeh. Lho, aja sok lho kowe aja sok kemlinti lho ning kene. Kok ngomong wis kenal kabeh apa tenan? Lho iya dibuktekne to? Tak takene kalih warga mriki kula takokaken nggih. Ya monggo. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh teng mriki, sampun tepang kalih Mas niki napa dereng, Bu? Ya ta? Hah? Kompak ta? Umpak durung ngono kok. Hah? Masa durung? Kupinge kopok bocah iki ketoke kok. Sing kene lho to. Nyuwun sewu fan berat karo awakmu. piye to takonono. Nyuwun sewu ingkang rawuh ingkang mirsani teng sebelah mriki sampun tepang kalih Mas iki dereng. Adalah. Lah Dereng. dalah piye wong ngomong dereng mulane wong ki aja Gila. Iki kompak-kompak. fanmu Wes ngerti buka YouTube, TikTok bedino. seneng karo anu karo Takono. awakmu. Nyuwun sewu ingkang rawuh teng mriki sampun tepang kalih Mas niki dereng Pak Bu. Nah, ini kompak ngono lho. Kompak kurung ngono kok. Lah ya dereng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bocah kaya katen bat suarane gowedi. Duh. Aduh. Bu, piye to kancane mbok tapuk?
Lah wong kowe salam ibu-ibu wis terkesima kok malah kowe cengengesan. Oh ibu-ibu gumun aku dhewe sing duwe swara gumun kok. Duh, piye to ya paling gak kowe yo ndek swara ki ditokno tenanan ben ibu-ibu tambah seneng kae sapa to? Bocah kok rupane kaya benek tek kok suarane banter ngono lho. Nek tek cilik. Ayo diteruske. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masyarakat Tanggung Mulya nyun sewu niki kula salam ndongane jenengan. Jenengan jawab ndongane kula tadi saling mendoakan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah padha cengengesan ya to. Kran sokran. Apa ji? Jaji. Aku mau celuk sokran kok. Kowe iki lho kata-katamu salah mulane ibu-ibu padha guyu. Iki mukadimah lho to. Lho mukadimah ki bahasamu wis apik ning kata-katamu sing jek salah. Masa to? Iya, piyayi mriki piyayi Islami kathah lho Mas, mulane ngerti salahmu kleru ibu-ibu guyu. Sing bener piye to? Sing bener ngene lho Mas. Asolat isik to tak warise. Kamu diam dulu biar aku ajarin kamu. Iya. Asolat wassalam. Iku met. Enak apa Kamu diam dulu dong. Lah aku ya gur ngene-ngene tok. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu. Ambu. Kowe bar mangan apa? Bar mangan sisamu. Ora aku mangan apa kok ya. Oh, kowe iki diomongi kok angel men to. Biar aku dulu nanti kamu baru ngikuti dari belakang. Iya ya. Paham dak? Kak, Do. paham. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, iya. Kurang ambiak berarti. Anbiya kok Ya. ambiyai pari to piye? Anbiya. Ya, Piye? ambia. Duh, piye? Ambia. Alah, anbiya. Ambia. Anbiya. Ambia. Anbiya. Ambia. Lambe kok cintung bensin. Amma ba'du. Alah lho apa lho kowe iki? Dipesani warga mriki isin ngono lho kok. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Dalu Kowe iki punika. karepmu ape piye to Mas kowe iki? Uta menengo, aku sing sambutan kowe ribut. Dalu punika enten apa to? Duh. Nggih menika enten campur sari. Wujud kabulipun nggih menika sedekah dusun. Ya. Duh, kok ya iki gak yakin kowe berarti. Sedekah dusun nggih Bapak Bu nggih. Nggih, mugi-mugi Tanggung Mulya kula dongaken mulya. Apa Ya wis jenenge Tanggung Mulya kok terus mulya. Lho jurusanmu teko ndi? Menengo. Tanggung Mulya sesuai nama dusunipun pun to. Napa mawon ingkang jenengan lakoni insyaallah tetep mulya. Tanggung Mulya. Allahumma. Nggih ngeten iki sing jenenge masyarakat yang suka nguri-nguri dan mengurup-ngurup kabudayan, artinya nguri-nguri niku seneng, ngurup-ngurup niku nanggap. Seneng tok mboten purun nanggap. Nggih ta? Penting niki sedekah dusun niki soalnya napa? Bentuk rasa terima kasih kula lan panjenengan sami teng buminipun. Soalnya bumi itu yang Meneng. Bumi Tanggung Mulya. Soalnya nak mboten nate disedekahi bahaya. bakal rusak bumi sing enak. Wis to meneng. Tangga desa kula niku wonten blas mboten nate sedekah bumi. Nyun sewu teng sawah. Homo tikus niku tikus gedhe sak wedhus. Niku bahayane ngoten niku. Tanggamu piye? Sawah iki lho nek tikus gedhe sak wedhus. Lah ra percaya. Sakmene lho. Tikus kok gedene sak wedhus-wedhus sakmene ra percaya lele. Ora percaya. Ra percaya. Ya ngisor sithik lah. Ngisor sithik. Oh ya nek kuwi ya. Nggih. Ngoten niku lho. Karena apa? Sudah meninggalkan yang namanya sedekah. Sedekah bumi ini kan sedekah. Wonten malih ula sawa niku gedene sak menten lho, Bu. Ula sawa sak geluku.
Ula apa? Sawa. Gedene sak pira? Sak geluku. Sak gelu samene. Lah, ra percaya ula sawa kok sak geluku. Ra mungkin. Kowe gak percaya? Gak percaya. Yuk ngisore sithik. Oh iya nek percaya. Iya. Nyun sewu niku jenenge pagebluk ngoten niku. Ampun ngantos terjadi di Tanggung Mulya. Nggih nggih. Wonten malih sing nglairno niku wong wedok nglairno lewat udel. Niku saking mboten nate merhatekke napa ingkang dados sedekah bumi, sedekah dusun mboten nate diperhatekno. Nglairno niku saking udel. Piye-piye? Wong nglairno iku udel. Wong wedok nglairno saka udel. Iya. Ra percaya, ra percaya. Kowe ora percaya? Ra percaya. Yo. Lair kok udel ra percaya. Ngisore sithik lah. Ngisore. Ana apane kuwi? Lair ngono kok takoni nyapa lho Dudu. Lah pengen takon kok gak oleh wong ra ngerti kok so. Wis pokoke napa mawon kula dongake mugi-mugi masyarakate panjang umur Allahumma. Amin. Pak kasune Pak sinten Pak? Menika panjenengan Pak Eko. Pak Eko matur nuwun Pak Eko. Pak Eko Aryadi nggih. Aryadi nggih. Eko menika tegese pertama Aryadi niku pawongan ingkang bagus. Dadi dusun Tanggung Mulya menika nggih menika Pak Eko itu orang yang paling bagus sendiri. Iya ora nek jejere. Nak pas dhewe. Pas dhewe piye? Asma Kinarya Japa ngoten niku, Mas. Nggih. Kados kula nyuwun sewu kula dijenakne Dodok menika wonten sejarahipun. Sedaya jeneng kuwi ana sejarahe. Zaman biyen kula keloro-loro, bapak kula keloro-loro, pengen nyambut gawe, pengen duwe dhuwit, mergawe ajeng teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane ibu, akhire lahir procot anake kula dijenakno Dodok Saka tembung. saka tembung dongane wong wedok. Lho, Asma Kinarya Japa ya enek sejarahe, Mas. Mantene jeneng ndek biyen simpel-simpel Simpel. sederhana. Kuwe iki ya biyen enek sejarahe. Komet. Komet ki biyen zamane bapakmu wong kowe lairane aku melok jagong kok Mas. Kowe karo aku tuwek ndi to? Tuwek kowe. Lah kok jagong lairku iki lho. Jere mbah-mbahku kok. Iso Biyen kowe dijenakno komet ki ana sejarahe. sejarahe Biyen bapakmu ki bakulan mbako, ya. ibumu bakulan lemet. Lairan brojot jenenge anake dijenakno Komet. Bapake bakul mbako, ibuke bakul lemet. Oh iya. Sejarah itu penting, Mas. Mulane Iya. kabeh ana sejarahe. Berarti tangga desaku kae ya ngono. Piye tangga desamu? Bapake bakul apel, Heeh. ibuke bakul loli. Terus Duwe- lahir procot dijenakno Teguh. Cah lanang. nyambung to kowe iki. Ya betul. Kowe iki dicaut-catik matho kok gak nyambung piye to, Mas? Nek awakmu kan jelas. Iya. Bapakmu bakul mbako, ibumu bakul lemet, duwe anak brojot dijenakno Komet. Lah ya. Lah tanggamu piye? Bapake bakul lem, Terus ibuke? bakul oli. Terus duwe anak brojot jenenge Teguh. Kowe kok takoni nyapa to? kok gak nyambung to iki Lah bocah iki? lho kuwi anakmu ora? Ya gak. Lah kok bingung ya karepane kono. Jenenge Teguh Agus. Lah nek kaya tanggaku jelas Mas, bapake bakul manci, ibuke bakul celana, duwe anak brojot dijenakno Cina. Lah iya kae mau bapake ya bakul apel, ibuke bakul oli, Duwe anak Teguh. Caireng ngono. Icek Teguh icek urip. Iceknya apa? Gawane nggonku tak setrum ndase Teguh kuwi omonganmu sing Suara genah Teguh kok. kok ya. Wis pokoke kabeh teng mriki nyuwun sewu ibu-ibu ingkang teng ajeng sedaya menika tasih semangat nggih Bu nggih. Semangat. Semangat nggih. Nyuwun swantene panjenengan kersane dalu punika mboten ngantuk tansah semangat nggih. Lek kula ngomong he jenengan wangsuli ho ngoten nggih Bu nggih. Kena kula titeni lek enten acara kok ramene sing teng ajeng niku sing mirsani ibu-ibu insyaallah desa kuwi bakal dadi desa sing sukses, desa sing mulya. Allahumma Amin. soalnya kabeh iki sing nyetir mesti wong wedok estu niku. Wong lanange gagahe ning jaba tok bareng ning omah yo terus. Soalnya aku yo ngalami. Oh, kowe dhewe curhat. Cobi nggih nyuwun swantene jenengan lek kula he jenengan ho nggih. Coba satu kali aja. He. Tambah semangat, tambah keras suaranya agar desa Tanggung Mulya kelihatan kompak semuanya. He. He he he. He. I love you. Wong-wonge nyapa kok. Sekali lagi tepuk tangan buat semuanya.
Ini adalah contoh dusun yang sangat kompak contohnya ngene iki. Ora usah kemaki. Rasa kemaki piye? Oh, gawean guru ngono tok. Rumangsamu memberikan semangat kepada orang lain itu mudah. Mudah lah. Ora gampang loh Mas kowe, ora mudah loh Mas. Lah wong karek ini ta. Iso kowe? Iso no. Coba. Coba semuanya lebih kompak, lebih serempak yang keras suaranya. Kalau saya he jenengan hu semuanya ya. Coba. Lah padha nanti wong-wong. Lah tidak sakmene kae kok padha ning ndi piye ta kowe iki? Yang semangat. Yuk. Cangkemmu mbok meneng sik. Ora disauri iku lho. Ngrungokno daratan iki lho kok iso. Daratan iki lagi ro donya ini. Iya toh, kok dikon kok malah hihihi. Iya toh. Kowe mau piye to? Mulane aja sombong dhisik. Ibu-ibu semua yang hadir di sini minta suaranya yang keras sekali lagi ya. He. He. He he he. He. Kowe piye? Apa ora ana sing nyauri kok Lah ya aku kisinan. Wong aja patah semangat Mas. Dengan nada lain. Walah badokan hahe ra kudu. Tenan kowe ra kudu. Lah kuwi ibu-ibu modele seminyo-minyo nak karo aku. Ya aja Wah kowe disauri kok aku gak. Lah kowe dhewe ndagel kono. Kono karo Tanggung Mulya. Aku ra kudu. Tin. Wes pegatan aku. Alah sing kudu megat kowe ya sapa kok kakane Apa? kowe iki. Mbok kira iki bojoku to piye kowe iki. Mulane wong iki aja jane nek tontonane niki. Ibu-ibu kok ngarepe aku rada ora peti setuju. Lah nyapa? Aku terganggu rut ando. Terganggune piye? Wah, iki untungnya gak enek. Sopan-sopan. Sopan-sopan. Lah terus? Lah pinginane enek sing loro jejer iki. Gendong anake kene ngemiki. Ndelok campur sari lek walah wayah laku. Lah angklong-angklong lah kok ndek melok ngene. Anake bingung to, Do. Lah terus bar nyanyi ki anglia numpak. Oh, anake karo mik anake ngene-ngene. Anu gak tok-tok ngono. Lah kowe terus mbok apakno? Aku ya kudu tak pasno ya aku. Pelanggaran kowe. Apa mbok Lah he dhewe. Lho, tenan kowe. Ya. Lah mulane wong ki aja sombong dhisik. Wis gampange pisan kas, kowe nganggo swara liya, swara sing gedhe. Dadi ibu-ibu men tersima. Baik, ibu-ibu ya. Lah. Mohon maaf. Saya minta suaranya. He. Subhanallah. Ora disauri kenapa? Masyarakat Tanggung Mulya ini sangat luar biasa. Tetap semangat. He. Nenek sitok kok kayak ketekak lho medhe. Coba yang keras lagi. He. Aduh. Wah, diumbar-umbare kok. Lah kowe mbok ngene. Mangkane ket mau masyarakat ora nek sing nyauri. Nyapa? Lah ki mbok kon menengi. Itu namanya kamu salah paham sama aku. Alah wong tertangkap bahasa kowe ngene. Ngono wae. Ini bukannya nyuruh orang-orang diam, bukan Mas. Lah apa? Ini melatih untuk warga sini untuk rajin sikat gigi. Ngene. Iya. Sikat gigi gak jebol telak. Sikat gigi kok parai rono. Langit-langit gigi. Lho. Bumi gigi, langit-langit gigi. Suara biasa. Nek sekali aja ngono nganggo nada. Piye? Siji aku marem lho. Siji. Lha kowe apa iso kok hahe. Lah nek kuwi nadane cah TK ya apane to, Mas? Ya gede. Tak tung. Kowe diecek karo sinden. Diecek karo sinden. Ya apa ta? Rumah saya Engko tak omongi. Oke. Tenang, ayo. Oke. Terane ya. Oke. Coba ikuti suara saya. Oke, siap. Untuk menghibur masyarakat Tanggung Mulya, oke? Oke, siap. Ya, Dodek siap ya? Siap, Pak Komet. 2, 3, 4. Ayo.
Angel lho golek wong tuwek ra duwe isin. Iki jane nanggap dagelan cacat ngono to piye kok iso lambemu kowe kok iso nyanyi sing genah sing becik menghibur warga kene ya penak to Mas. Ya. Wong ki acarane iki sedekah bumi Nggih. dusun Tanggung Mulya. Nggih. Luar biasa. Niki nyuwun sewu jenengan lek tarian urunan sedekah bumi ngeten niki nggih ikhlas napa mboten Bu? Rela atine napa mboten Bu? Alhamdulillah. Sing jawab ra ibu-ibu ta? Heeh. Nyaut ikhlas, rela ngono ta? Iya to. Perkara merok golek. Ya bapak-bapak lho. Sing ketok bapak-bapak ketok guyu-guyu ning asline batine kesiksa. Bapak-bapak. Kowe omonganmu aja sing lincip Mas. Lho pancene yo iya to to. Tetep. Kepala rumah tangga ngono kuwi. Kepala Mas, tapi di dalam rumah tangga itu yang diutamakan adalah seorang ibu. Woloh, kemeruh. Loh, tenan to Mas. Bapak kepala rumah tangga. Kepala Mas, wong lanang ku nek kene ibu-ibu ning omah, ape dadi piye wong lanang? Ya panggah dadi lanang. Piye to? Maksudnya ora ngarah diopeni wong wedok kowe tak omongi. Apa kuwi? Pentinge wong wedok, kowe lho iso pakaian licin kaya ngene, ki nek gak gara-gara wong wedok ora ngarah iso kowe iso pakaian ketok licin, ketok bagus kowe. Wah, kemeruh kowe. Kemeruh piye? Lah aku laundry yo iki. Oh, dagelan mampu kok. Butuhan rapat enak duit enak-enak to. Sombong kowe. Sombong. Piye to? Cager rapati dhuwur ya ngono kuwi. Laundry kok wong wedok. Wong wedok ki diutamakan di dalam rumah tangga. Contone? Kowe tangi melek lagi apa kuwi turu terus tangi sing gaweno kopi sapa nek gak wong wedok? Ora tahu. Kok iso? Aku gawe dhewe. Badokan kopi karo nyedekno kompor, kayak bubuk, kayak pasir tadi. Kowe ape ngecor mbok kayak pasir? Gula pasir. Lah, Gulane kowe cilik aku kok. wis apik dhewe bapak-bapak. Apik to. Kowe kuwi untumu ngobos apik yo. Apik to, Dok. Piye bab kopi? Lah kowe tangi melek sing bar ngombe kopi sing gaweno sarapan sapa nek gak wong wedok? Alah ya ora. Lah piye? Aku panganan teko dhewe. Apa jenenge? Online lho. Apa kuwi? Server Apa? Server order kuwi. Lah ya panganan teko dhewe. Panganan teko dhewe kowe pesen panganan opo ae langsung teko dhewe to. Jenenge Server order kuwi. Ora paham we, cah modern. modern apa manganmu telo kok Lah, modern. kowe ngerti apa? Delivery order. Ya aku lho. Deliver. Tanganmu mambu telek. Aku ngene. Gila nih gue ki omong. Alah dilu. Jorok. Nah, ora. Ih, najis mungkul ado. Lho potongan wis kaya ngepet itu. Najis bungkul ado. Kowe wis apik dhewe bapak-bapak. Apik no. Mas, wong wedok ki rekasane kaya apa to, Mas? Rekosane piye? Piye to? Wong lanang lho. Bengi dinggo rina-rina dinggo wengi nyambut gawe kaya ngono. Wong wedok kuwi hamil lho, Mas. Ngandut 9 wulan 10 dina. Iya. Turu ra penak, miring ra penak, mlumah ra penak, mengkurep kaya jombat-jombit ora penak. Mangsamu, rekasane wong wedok kuwi, Mas. Isih rekoso wong lanang. Apa? Lah wong wedok iso meteng nek gak wong sing lanang sing setor material. Apa iso? Moro-moro terplentu ngono dhewe. Ora iso, ya kudu butuh wong lanang. Ambil Lah kowe yo ngono, mulai bapak-bapak penting. Wis kondang dhewe. Ora Wis kondang. jos dhewe bapak-bapak. Ya ora jos ngono. Kowe tak omongi kowe saiki manggon ning ndi? Lho, ini panggung ngono kok. Panggung ning ndi saiki manggone nempleke? Lemah. Lemah sing gede ning gone alam ki jenenge apa? Bumi. Bumi ki wedok. BUMI bumi ora nek sing jenenge Pakmi. Rungane cicak mulai. Kuping karo cicak cecak karo omong-omongan. Fungsinya beda. Kuwi lho, Mas. Bumi wedok. wis menang dhewe. Wis to, donya kok. Gedhi. Jero bumi enak apane? Minyak bumi. Carane njupuk. Dibur. Sing duwe bur, Wong lanang. maka ibu nak badhe ngebur piyambak. Piye nek ngebur dhewe? Ayo ngentekno oli ngono to kok. Tapi mau ngentekno oli. Tak siarna ya. Siarna aku tak nyanyi. Tenan. Ya. Lagu zaman sekarang, Mas. Anak-anak muda zaman sekarang tuh lagunya agak ke arah apa? Luar negeri. Oh ya. Satu lagu dari kalau tidak salah Silverton Stolen. Apa? Judul Silverstone. Wes to Inggris kuwi coba takok. Ya. Nah, judul lagunya Awayes. Oke, baik saudaraku semuanya. Malam yang sangat istimewa tentunya. Kali ini hadir di Dusun Tanggung Mulyoto.
tak hadirkan salah satu artis cowok Indonesia. Ada salah satu artis cowok yang bertubuh gempal. Kran sokran. Sukran terus lagi. Weki MC kok kaken guyu to. MC dangdut ini iki. Iya tapi kata-katanya wis apik cuma kuwi guyumu kedawan. Oh. Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. Yang penting kata-kata. Ya. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis cowok Indonesia. Ada siapa dia? Hadir malam ini spesial untuk Tanggung Mulyoto. Hadir bersama Campur Sari. Ada Cahyo Nuswantoro. Hah! Kowe kok melok hahnya apa? Lah aku gregeten karo kowe. Lah jenengmu sithik wae. Wis diajari maksudnya ora kesithik ngono Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Nah, terus? Sedengan. Oh iya iya. Yo. Sedenganmu. Sing apik ya. Siap. Judulnya Away. Baik, semua yang sudah hadir luar biasa. Tak panggilin salah satu artis cowoknya Indonesia. Ya, ya. Spesial untuk Dusun Tanggung Mulyoto. Ya, ya. Ada siapa dia kalau bukan Bajul. Bajul diasmu kuwi. Ya siapa tuh? Nama panggung. Dodo Aliando Alcantara. Oh iya, tak seperti aku ya. Oke. Dodo Aliando Alcantara kilo dek. Kowe nyeluk artis apa nyeluk tukang ojek to? Oh iya sepurane ya. Ora sale. Ada Cak Dodo. Lha kuwi iso dhewe nek siar ngur. Contoh Mas. Lah kowe muni kok kena. Cak duduk. Ada Cak Dodo. Nah, mati dhewe. Ketek endut. Duduk. Duduk. Ketek endut. Ayo. Se. Ya betul tuh. Masa anu kendang ngono suarane Mas? Lho, kendang yang ngono tuh. Kendang detak tuh, ndantuk. Lah iya ngono. Wis jajal kendangmu gitu. Ada siapa dia? Cak Dodot. Ketek endut. Weh, penak iki. Aku kok eling ning simpenan ya. Kowe merasa ketuane ketek. Ketua kedan diasmu tak Ya tapuk. apa enek ketek sadro kowe ngentekno wit Mas. Lah nyapa ning entekno wit? Ya coklek. Saiki gawe enak. Ketek iki kabeh diet blak goblok mangane buah. Lah kowe soto oke, rawon oke. Oh, alah wis diomongi dokter. Piye? Kambing itu mengandung kolesterol. Ya ora percaya jere kambing mengandung cempe ngono. Gobloke. Maksudnya ki kolesterol ki penyakit iso nggarai kowe nak kaken kolesterol ya ta. Stroke kaken daging. Ngene. Tenang. Amini doyan arak ora mandi. Santai. Kowe ngece iki pemangke. Piye? Lek wong kaken mangan daging kolesterol tinggi terus kena penyakit stroke. Nak mlaku lho elek ngene. Berarti nek kaken daging kena penyakit Stroke. kowe ngerti singa apa ora? Nyapa? Singa mangane apa? Daging to. Singa ndi tau tumuk enek singa stroke. Singa kae stroke nemen. Nemen kondi. Mlakune berangkang lho. Oh, Amin. singa blok. Ayo dados pati sing apik kok sonya. Ada singa. Hei, kok singa piye to? Kaget aku. Sadodak kok Lah singa. modele kaya singa wae. Ora, ayo. Kowe njaluk disebut apa sing religi? Sing agak Tapi lagune luar. Heeh. Oke ya. Yo, siap, yo. Ada religi to sing halus, senengane halus. Kan bangsa halus. Duh. Yo seneng mangan sing halus ora Yo. bangsa halus. Ada Cak Dodo. La ilaha illallah. Kompak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Saya napa saya? Saya napa saya? Engkang gadah utang piutang monggo saged sesambetan kalian keluarganipun. Tembak apa tiba wong kok ora imbang. Ter ngono penak. Lho kok mulane to belajar Kaboten Mas bokonge. lemak tok. Mak piye kok? Ayo baik, satu lagu khususnya Musiknya untuk piye, Ki? Hah? Musiknya ki lho. Musiknya Mas, drum Mas ya. Duk tak duk. Oke. Terima kasih kakak saya.
Kokok tua. Satu lagu dari Amerika yang berjudul Oh Why Yes, terkhusus buat saudara-saudara saya yang ada di sini. Yuk, mundil Musik. come on everybody, yo, hey. Aku yo melak ya. Oke, yo, come on, yo, yo, rock, yo, hey, way, yes, Oh, come on baby, luar negeri. rock, Kok yo, rock. hey, way, yes, yo, hey, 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 way, hey, hey, way, yes, hey, hey, way, yes, hey, so jagone kluru krungu suarane kadeng kemrusu Oh ya tahu krungu. ewe yes Sik. ewe yes Sakno cek enom ta. Kowe iki lho penyanyi apa? lambe Kur ketetak. gaduh we ewe yes lagu Lagu luar negeri ada teko. Waya esuk jagone kluru nodal kowe wi. Lagu lu dadal waya dadal. ewe yes Lagi apik rock. ewe yes so Lagi. Waya sing lagu apa? lagu kolaborasi Beh ditunggu masyarakat Tanggung Mulya kok. Bon Jovi Ya. kolaborasi karo Dedi Kempot lagune ewe yes Ora tenanan. Kowe apa iso? Aku siar nih. Oke. Innalillahi. Cuk kuwi ya. Lah piye to? Medeni ya. Sepurane aku gak ngerti yo. Innalillahi kebaten. Jack 1 2. Wah. Enak napa niki sone kok enak Mas? Sidar koso. Sido rekoso ndiasmu kuwi. Apa? Ergo luar biasa istimewa. Baik. Bapak-bapak, ibu-ibu. Enak. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Di. Loh, kok endi piye ta? Dah. Aku yo golek kan ora enak apa-apa. Di situ ada buah-buahan, Han. ada buah semangka, Kah. ada buah belimbing, belimbing. Untukku garing. Akan blimbing. Dan di situ sudah ada buah jeruk. Jeruk. Eko apa Eko syariah, Mas. Oh, syariah. Lu kayak Bang BNT. Eko yang menjaga kesopanan. Oh iya, muslimin dan Selimat. Oke. Hati-hati yang ada di sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek kadokmu. Tak omongi. Kecantol. Suwek. Eko apa ya, Mas? Syariah. Hati-hati yang di bawah sana. Nah. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Luwo. Telusur. Luwo. Kata-kata kok horor kabeh. Apa berarti kowe sing gak iso? Oh, Eko medeni wong Mari kita sambut. But. Lah. Pak Eko ki lho Pak omong jorok Pak, potong 750 Pak. Aja saiki urung jelas lho. Kowe lagumu apa lagumu Inggris? Ya Inggris tenanan. Yuk, baik hadirin supaya berbahagia. Bon Jovi. Biar berjudul Sunday. Alright. Malam yang sangat istimewa. Sini CG. Tak panggilin binatang tamu yang satu ini, cowok. Bintang tamu Bintang ki nek cerah lah kowe surem kaya rawa Gue dipasang drop. Hari-hari bayi Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, cowok. Artis yang berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Ya tahu maling barang kok. Sudah sangat terkenal di mana-mana, di dunia maupun di akhirat. Kayak anakku. Akhirat ora usah. Akhirat gak usah. Yuk, kita kasih lemparan batu bataku, cowok. Copet apa piye jane kok. Lah piye? Kita kasih applause. Kita kasih aplaus yang meriah untuk siapa lagi kalau bukan Go. Komodo. Come on everybody. Sunday. I love you baby. Alright. Yeah. Thank you all.
Ki Sandale sapa? Yang Eh, mana tuh? siluman ketonggen. Aku menghibur. Menghibur gundul mamblek kuwi. Piye to? Wong lagu sandal bahasa Inggris kan Sandale sapa? Kiwa sedaya. Lah timbang kowe. Ya. Pipi enelek. nek iki nesu. Iki lho nyanyi karo ya kene. ki guyu-guyu dhewe kan. Lah, iya, greget. dites suarane dites ayo. Tes mic kok ngono. Maksudnya ditanjake. Kayak sore wis luwak lauk kowe enggak. Ayo ditanjake setunggal pokok setunggal. Ada. Siapa iki? Siapa iki? Kowe ki MC apa penyakit to? Weh, Yo dah. langsung tes nyon sewu. Ada. Tes. Iki kok tes to. Kowe ki kaya MC sing ning Indosiar tau ngerti apa ora nduk Akademi. akademi. Iya. MC ini ki randok lebih. Iya, Jadi iya. sing mirsani ki seneng. Piye. Baik hadirin semuanya berbahagia, tak panggilin artis cantik yang berikut ini cowok. Artis yang satu ini pesindennya Cahyo Nuswantoro. Artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km Wah. dan mempunyai panjang tangan 7 meter Wah. dan mempunyai kelopak mata mendolo 7 meter persegi. Kuwi wong pokoke Siluman. Dan lebih kan ngomong podo penasaran. kalau hayu ning gone Tanggung Mulya enak apa to? Artis sikile 7 kilo. Iya. Moro. Heeh. Yuk, ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Yo. Siapa Mbak? Aduh. Wis tak kira wis hafal. Lali heeh. Tambahin, Mbak. Hah? Mbak Uli. Uli Inces Cahyo Nuswantoro. Woi. Woi. Oke, terima kasih. Luar biasa, silakan kembali. Tuh, urung nyanyi yuk. Ini Siap. ketika saya lihat pasangan berdua ini pasangan yang sangat serasi. Sik darane ramang. Eneng apa? Enak. Piye? Mau munggah pertama nyanyi apa we? Anu, kawin kontrak. Kawin kontrak lah ya, apik ta pasanganmu? Apik. Aku dibokoli nang ngene. Heh? Iki, Loh, iki malah biduan sing nomor 1 sak Kediri. iki. Kok modelnya gak ngono to? Modele piye? Tuwek piye to ketok tuwek nang asli. Ora usah protes. Lah. Piye pengen perkara malah. Biyen nek kowe Iya, iya. golek ya aku Iya, nek iya. kedinginan telepon aku kok kowe saiki ngono gaya kowe. Mboten Bude. Yo kok budhe piye to? Anu sayang. Kok iso? Anu aku cuma mengetes kamu Kok masih. iso kamu lupa-lupa ngono karo aku? Ayo digandeng to digandeng. Enggak mungkin lah aku lupa sama kamu. Di masyarakat wilayah Tanggung Mulya ini kita menghibur bersama ya sayang Iya. ya. Bales mat, bales. Aku kangen loh Aku sama juga kangen. Aku tuh kangen banget loh sama kamu Cinta. Weh, Kok lama nggak romantis. ketemu loh. Romantis. Saking kangennya loh Mas lama loh. Kowe jane romantis berat. Loh, ini adalah pukulan sayang. Pukulan ini cangkem dingin nih. Ora apa-apa Kowe ngoten. belean cinta Oh, loh. belean, iya, iya, iya. Apa umumnya wong lak ngene, iki ngene loh. Ini belean cinta. Piye, Met? Kena ali-ali. Tapi kan gak loro. Gak loh, kok karo ora. cinta iki Cinta, gak coba sakit. kowe iki wong lanang ya aja gelem kali dibales no. Ya. Heeh. Sayang. Kamu kangen gak sama aku sayang? Aku kangen tapi habis gimana sih kita kan sudah lama gak ketemu. Lama ya, kamu manggung, aku juga manggung. Manggung kita- Gimana coba? Kita kalau kan sama-sama sibuk toh. Iya loh Baru cinta. kali ini ketemu apa ya namanya juga iya sakit anu Piye kamu cinta nggak sih? Turen itu Sama tuh aku? cinta Piye? banget dong mungkin Piye? aku cinta dong sama kamu. My love, my babe, my darling. Iya sayangku, You for love for me, my hearts.
Maybe. I love you baby. Weh, Lambemu lo lambemu. Jenenge wong lanang nek kasmaran yo ngono kuwi lambene ra ndon jeber-jeber sithik. Oh ngono ya bahasa Inggris sih ngono ya. Iya. Piye-piye. Bahasa Inggris British my honey bunny baby prikiti. Kok bergiti ya apa padane? Prikiti ki manis. rada berintik ngono. Berintik gundulmu kok so berintik. Sirik Sirik pengen tanda tak ngono. mampu Tanda itulah tak mampu. itulah namanya tetangga sirik. Sirik. Nggak punya pasangan, lihat pasangan tetangga dia sirik. Maunya dia mau merusak hubungan kita. Iya. Kamu bener kan cinta sama Aku cuma cinta sama kamu sayang. Kamu minta apa kalau kamu bisa jadian sama aku? Minta patenya itu. Aku mau minta dia mati saja. Hah? Bentar. Hah? Kenapa? Hubunganmu aku ora ganggu apa kok. Lah kono sido hubungan kok njaluk patiku. Sampean iki ning mripatku nyerimpet-nyerimpeti. Sampai dadi kelilipe karo Lah iki. iya, mas aku nyerimpeti nggih to Bu, nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Wes wong loro gak apa-apa dadian. Piye-piye? Paling omah-omah tak obong omahmu. Oh ta? Ya ta? Sirik Ya tas ta, sirik berarti ta. wis sudah ancaman. Kamu kena Ancaman. pasal kalau seperti itu. Kamu bisa dicanda atau di Mbak kira kowe ngene iki aku pengen. ya. Ngerti iki aku pengen. Ya. Eleh, Gak pengen gue. Gak pengen? pengen. Lah iya. Modelmu Modelnya kaya kaya coba apa? kan. Sayang, Iya sayang. Kembali duduk ya sayang. Iya. pesen AA Iya kok gitu kosong. Kok sakmono kok Leta. Wino Iya. letang. Jangan marah-marah dong. Lah samene terus nek ngetokno sapira kok sak. Bolongane sak piro? Lah bayangno mesti. Iya. Bisa teko. Ya, piye? Pesen AA. Kamu harus jaga kesehatan. Iya. Jangan kecapean. AA juga ya. Iya, sayang. Minum air putih yang banyak. Ah, Makanya- tanggapan arang-arang ada jaga kesehatan. Kaya mendino terus baca teh. Pokoknya kamu harus jaga Iya. benih cinta kita, anak kita ya. Sayang. Ah, ora gumun paling anakmu ya babi ngepet. Babi ngepet Aku ngerokok karo aku teh lho manis aku. Jadi siapa? Takono masyarakat tanggung mulia kene lho. Tenan. Iya. Iya. Ben iki Mau nek sing ngrasani nggur. rasane piye? Sak duduk kuwi ta? Iya. Raine kaya angguret. Yo Allah. Kamu tilokne angguran lo sayang. Irunge mblesak, pipine maju. Kucing nih kok ngertos nggih, Bu nggih? Ora aku lho Iki to. yo gangge Lah iya, gangge. sing ngarepe guyune buanter lho. Kita sing jilbab abu-abu ku lho provokatore kita. Anu kono ngewasno awakmu karo mbayangno kucing anggora. Oh ngono. Kuwi pancen ya kudu ngono. Padha tenan apa ora ya ngono. Nah. Kucing anggora ki rak pipine maju. Heeh. Irunge merono. Ya iki lho, jajal. Iso ora? Amit-amit jagrak bayi. Jabang bayu kok. Ayo sayang kembali. Iya. Awas, awas sayang hati-hati nanti kamu Iya. kesandung. Oh, iya. Ya, awas. Sayang hati-hati sayang. Saurung iki lho, saurung munggah. Lah, Saurung iya. munggah. Aku ki nyeman Ya. sampean aja sampai tersakiti. Iya. Hati-hati ya sayang. Wah, urung. Waduh, lagi ndang keguguran nek pola ini iki. Polahe ora karuan kok iso nggih. Ayo, Oke, ayo dicek terima kene. kasih. Nggih, makasih.